Kenging nopo Mbah Tanah Jawi kok diwastani Tanah Loh Jinawi niku Mbah? Lho kenyataan. Kenyataan. Kenyataan iki. Ya saiki wong monco negara kan sing diincar kan Indonesia sing diarani Tanah Loh Jinawi to. Sumber daya alami luar biasa. Saiki eneke corona negara rono-rono wis jerit-jerit Indonesia sik menter ya. Warna lek uripe nang desa ni ora enek wong cara anu kekurangan. Kekurangan pangan. Heeh. Tingarae lek cara sayur-sayur gelem klithik-klithik nang sawah kabeh mawon. Terus saiki tak cuplik sampean mau tentang Cokro Manggilingan ya. Nggih. Jenengan jelasake malih, Mbak. Jane Cokro Manggilingan iki ya uripe menungso karo putere jagat iki mau padha le. Dadi ini Cokro Manggilingan kan mubeng ya. Nggih. Dan iso kala mangsane menungso urip iki mau ya bunga susah lara penak cara rezekine iki ya naik turun ora iso lek kon stabil. Mimangkane sing diarani Cokro Manggilingan. Lah kuwi kena dicikuk teko swara cipta rasa budi karsa. Lah jenengan iki kabeh kan duwe cita-cita ya cipta. Lah lek wis duwe cipta-cita ya dirasakne aku nyipta rene rasane piye kan ngono ya. Cipta terus rasa, terus budi iki ngupaya budidaya karo ikhtiar. Cipta rasa budi terus karsa sakarepmu mbok go nyandi. Kuwi tembunge lha kuwi engko oleh-olehane. Terus nganti kudu ngenggeni rasa, rumangsa, krasa, ngrumangsani. Contoh, saiki sampean mlaku nang dalan salah lek rasane ora penak ya kan lek wis ngenggeni kuwi kan ndang iso kelingan ta lek. Ndang ditinggane golek sing penak. Nah terus terap-terapane sing tak omongne poso neton kuwi lek wis iso ngrasakne enak karo kepenak kira-kira apa mbok tinggalne? Lanjut, Mbah. Lah iya mangkane kuwi iki sik jarine Mbahno lho ya. Lek sang kanggene sampean sik jarine Mbahno. Tapi lek Mbahno kan wis ora jare. Polahi wis nglakoni, wis nyatakne iki ora jare ngono. Pun mbutakaken piyambak. Heeh, wis mbutakne dhewe. Ngono lho. Mbah berarti intine Cokro Manggilingan iku wonten hubungane kalih takdir kalih nasibe menungso, Mbah. Iya, saiki ngene, lek nasib kuwi mau iso diwiradati ya. Saged nggih. Tapi lek takdir enggak bisa. Contoh takdire menungso modar iki takdir. Wis iso wiradati modar kan enggak iso kan? Kuwi takdir. Lek nasib kuwi di dalam rumah tangga rezeki seret bareng kan nasib ya. Lah kuwi kena diwiradati. Sing penting wiradate lek wis nyusep ya wis ditujokne fokuse nang Gusti Allah, aja sing neko-neko. Kados sugih mlarat niku termasuk takdir napa nasib, Mbak? Ya nasib kuwi. Nasib. Nasib kuwi. Nasib lek kuwi. Jane wong mosok kon sugih karo kon mlarat to. Ha nggih. Tak boten adil kesimpangan iki wabeh lek sing penting wis gelem laku temen liwat dalan siji bener kecukupan pasti. Wis saiki aku tekon. Kuwabeh wong sak donya iki ngomongne lek Gusti Allah sugih ya. Nggih. Nggih, Pak. Percaya kowe? Nggih percaya, Pak. Percaya. Tapi iki tak logikane ya, Le. Nggih. Sugihe Gusti Allah ya ora tau duwe montor, ora tau duwe kapal, ora duwe sawah ya. Tapi kabeh iki muteke Gusti Allah terus diwehne wong-wong kuwi mau gur akon-akon le asline. Titipan. Ya titipan. Lek cara sugihe Gusti Allah kan gak duwe montor pirang-pirang ngono kan gak ya, ora duwe sawah hamba. Lah kuwi tere ya tak aku tak titip nih kan. Lah terus akon-akon diarani titipan. Lek ora titipan berarti lek balik mesti digowo kan ngono kan.
Mbah, sakne iki kan sedaya ten kene menungso niku kan sing ngobaken kan Gusti Allah. Iya, wis. Sale tangan iki badhe berbuat apik nggih Gusti Allah. Heeh, wis jelas. Gusti Allah. Lah kenging napa, Mbah? Nek sedaya niki Gusti Allah nek ngobaken. Heeh. Kok wonten sing pembunuhan, pemerkosaan, maling, Mbah? Padahal kan sedaya kan Gusti Allah sing ngobaken. Iya. Pripun, Mbah niku, Mbah? Lah saiki ngene ya, Gusti Allah ki mau nyipta jagat sak isine ki mau serta dicipta gur sebagai saksi. Pembunuhan ya tak sekseni, bener tak sekseni, maling tak sekseni, berzinah ya tak sekseni, resiko tanggungan dewi-dewi. Sebagai saksi, makanya gini kan kesaksian toh, tulisannya lagi di Mbak No. Kesaksian. Lah mangkane nganti dienekne ajaran agama, tuntunan sesepuh. Tujuane kan kangge mbangun menungso sing sautuwe to le. Tapi kenyataane gagal ya. Gagal. Mangkane gak iso le terlepas saka salah ro bener menungso iki mau pole wis kene udrat. Nalika nyipta menungso iki mau dikanteni bareng karo ciptaane jin karo setan kok. Sing isine kangge keseimbangan. Kangge keseimbangan menungso. Mangkane lek sing diarani jin ki wedok, lek setan ki lanang. Dadine tujuane jin karo setan ki ya enek sing apik, enek sing elek. Contone ngene lho. Nggodha menungso tapi digodha pisan ping telu, ping pindho, ping telu ora kenek, malah diarahne dalan ke jalan yang benar. Lalek spontanitas digodok kene, wis kok untungane jim iki dadi balaku kan. Dadi ne aja jim sing rono-rono, sing wis nggih kene iki enek jime yo kan. Setane yo enek. Nah, contone lek ora nek malinge nyapa dadak nggih maling bareng. Malinge dhewe digawe kok mbok salah ne. Jane menungso iki lek wis padha nguwasi sing diarani kode alam iki. Okay. Contone kode alam ngene. Oh iya ya. Sing maling ngono kae, sing tukang jambret ngono kae, lek jinah lek konaan ngono kae. Terus sing korupsi ya ngono kae kan wis gambaran to ki nyata to. Ora usah ditulis kan nyata to. Okay. Makane sing diarani kode alam iki ngono-ngono kuwi. Tapi wong urung percaya karo kode alam. Nol. Terus akhir ngetakne maling serta konangan ya sida dipenjara tenan lho baru sadar kan. Ora percaya dikodho alam lek maling lek konangan dipenjara urung ngandel to. Lah terus nyatakne ngono lho asline. Kan wis diomongi to karo alam kabeh. Nggih. Lek sing jinah ngono kae kan. Tetekane ya penjara. Ya kaya yo bener kaya berarti wis dadi balaku balane jin karo setan. Kenging nopo Mbah tanah Jawi kok diwastani tanah loh jinawi niku Mbah? Lho kenyataan. Kenyataan. Kenyataan iki. Ya saiki wong manca negara kan sing diincar kan Indonesia sing diarani tanahe loh jinawi to. Sumber daya alami luar biasa. Saiki eneke corona negara rono-rono wis jerit-jerit Indonesia sik menter ya. Bone lek uripe nang desa ni ora enek wong cara anu kekurangan. Kekurangan pangan. Heeh. Dingarai lek cara sayur-sayur gelem klithik-klithik nang sawah nek kabeh nawani. Ngene pager-pager ngoten niku. Salah jengipun ngeten Mbah. Alamet yang menawi sampun kapundhut niku napa mawon, Mbah? Iya saiki ngene ya lek le, teko wiwirane Mbah No, mulai alam kuwi nomor pertamane aku kowe nang alam kandungan ya.
terus nang alam dunia, lah terakhir ya nang alam kubur. Lah nang alam kubur ki mau mangkane Mbah No nganti ora percaya siksa kubur ki mau kan beteke wis ora duwe rasa ora eling sing dipendhem kan jasad le. Mangkane wis tak rocehne dhisik lek wong Jawa titi wanci diarani ninggal ya bali. Terus baline wong Jawa ninggale ninggal raga, matine mati rasa. Roh sing diarani dat ya kenek roh ya kenek purbawasesa sing arani ya le. Mangkane dat langgeng tan kenane wah kembali ke akar. Berarti intine siksa kubur niku nek menurut panjenengan mboten wonten, Mbah? Ora percaya. Ora percaya nggih. Ora percaya. Lek kowe sik percaya ya monggo. Wedi kowe golek percaya. Mbah, nah nek teng ngene tiyang Jawa, Mbah. Nek siang campur pamundut kan. Nek pitung dinane kan selampe. Ya. Kang puloe. Atus satu sit terus sewune. Lah nonton iku Mbah tujuane niku napa, Mbah? Ya saiki lek wong Jawa ya le, dadine duwe rasa rumangsa krasa ngrumangsani sandene bapak ibu ninggal ya. Terus rasa rumangsa ni tanpa bapak karo ibu ora enek aku. Mangkane di slameti tujuane sing sik nang alam rame iki mau ben slamet kan. Ya kadang nek tiyang mumpun pas sedo niku lho Mbah, kan wonten nek jerane roe niku gentayangan. Lah wonten niku pripun Mbah? Leres napa mboten Mbah? Saiki ngene. Mulai sedina, rong dina, sedina, telung dina, pitung dina, patang puluh, satus, pendak pisan, pendak pindho nganti sewu. Wong ninggalmu sik nang perjalanan. Kasih nang perjalanan. Nang perjalanan lek urung nganti teko sewu dina. Urung nang jaman adil. Nah ini sewu dina iki nek diarani jaman alam pengrantunan. Alam pengadilan nggih, Pak. Pengadilan, pengadilan nek digambarne arek sekolah nalika sekolah ki mau oleh-olehane piye terus ujiane lulus karo ora kan nang sekolah niki. Kan diuji to aku kowe nang alam rame iki. Dene kan wis tak omongne, menungso sing dilairne iki mau jelas wong salah karepe kongkon belajar bener lelek wis ora salah ora lahir mangkane nek unen-unene aku iki urip lah tujuane aku iki urip iki piye jelas kon bener to nggih dilewatne tuntunan agama terus dilewatne ngendikane sesepuh bini sepuh tutur Jawa tapi kenyataane ya wis ngono kuwi mau. Si urung iso padha sadar. Nah nek mpun tenggene alam pengadilan Mbah No, mangke nek saged lulus niku tingkah laku ten donya napa ibadahe Mbah? Ya nalika tingkah lakune nang donya wis jelas saya tak omongne menungso iki kedunungan kuwasa ya nguasani. Tapi lek sik panggah percaya yang di atas, aduh ya dadine rame. Jadi contohnya saya ini sing kepercayaan orang nomor satu Indonesia ya Jokowi. Seharusnya ya manut tatanane Jokowi kan ngono kan. Ora enek antarané bapak karo anak arepe njlomprongne anake gak mungkin. Arepe ngurat-ngarit negarane kan gak mungkin. Tujuannya kan membangun, menyatukan. Nggih. Ngono lho. Tapi piye ya tre Islam iki pe jan hebat to. Hebat. Ados kirim doa ngoten niku asline dugi napa mboten to, Mbah? Ya lek teko pahami Mbah No ya ora teko to lek doa. Cara wong ngirim iki gur buntele kok. Ya lek wong Jawa kan jelas ya lek Mbah No selametan iki cara kirim nang leluhur sekadai ambengan sapiranto sipun sedaya gondolan rasanipun kula cojoaken dateng raga sukma leluhur kula ingkang saking jalur saking tetri kang tebih kang cerak kang krimatan ingkang bonten krinatan mugia
dipun gondol lan dipun rasa. Terus aja njaluk mugia putra ayah ingkang tasih kantun wonten alam rame tansah pinaring ana rahayu wilujeng kalih saking rubeda kan. Aja didongake, aja dijaluki. Didongake. Berarti gondol kalih rasa niku nggih sing disuwun ahli kubur, Pak. Ya saiki nang kahanan rame iki ya, Le. Dadi ne raga iki iso nggih ngrasakne asin, getir, pahit, legi lan liyane. Kuwi nang raga ya. Lah lek gondone kuwi sing iso ngrasakne nang rasa. Nang sukma makane gondo rasa katujaken dateng raga lan sukma. Sukma iki butuhe nang gondone, lek rasane nang ragane. Lale donga ki mau pinangka buntele.